Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Pak Cahyo langkang kondang. Amin ya rabbal alamin. Agawe ketering ati. Wah, kapan tuweke saya? Jane sapa sing ditresno? Lumayan jagat kureping langut, ya mung kowe katresnanku wong ayu. Jajale tak weani. Isine piye wong ayu? Apa ya tiba lasi. Yen duwe pulsa ya tak balesi. Nek iya aku guyu. Wong guyu ki tandha lamun ta bungah rasamu. Sing elok ki siji. Apa? Apal ora maca lho. Ki ora bener-bener wong jatuh cinta ora mungkin lho kaya. Langsung cek cek cek. Ayo. Senadyan to gadah garwa. Ning bojone sabar manut tok Mbak Elisa. Ayo. Waranggana ibu kesi. Apa kelakon aku dadi sing kedua. Ah, wis jan jangkrik. Eling kaji, ora kaji-kajian lek ngene iki. Kaji lho, kaji lho. Kaji-kaji butuh-butuh. Aku tak jawab. Apa? Yen tenanan kowe gelem tak sunat. Nadyan kok sunat, ora apa-apa engko dikocori dukul meneh. Ngapunten Bu, ngapunten nggih Bu. Menika namung permintaan mawon. Ora apa-apa diajeng. Lho, kuwi lho lembah mana sabar. Wes to Bu Kesi Loh. iki demi kebahagiaan suami. Apa-apa ikhlas kok Cahayu. Oh iya. Pek-peken dhewe. Kono gek gendong-gendongan kono. Ketoke Biasanya malah bahaya kayak ngene iki biasanya bahaya. lho, bukese muni ikhlas karo guyang-guyu ning tak samangko kene. Lah sirahe kemendeng, Mbak. Ampun nggih, Nggih. Kakanda Mbak Yuku. Ayo. Nggih. Niki namung istilahnya orang ngefan niku lho. Lho, ngene lho diajeng. Aku sampean eling ora aku dengi komentar ning nggone story IG-mu. Lah nalika sampean liburan ning luar negeri ning ndi to kae ning Taiwan apa ning Bangkok? Korea nggih. Ning Korea. Elisa kuwi tamasya ning Korea liburan terus tak komentari. Wah, diajeng adikku siji iki gur melencer dolan wae. Terus dia lek jawab piye? Piye? Di Elisa ning medsos yo komen ning ngene. Nggih, Kakanda, kula titip Kang Mas nggih teng griya. Kuwi tenan to bukese? Loh, bukan iki nang IG-ne Elisa pas kabeh iso ndelok lho. Nggih, Mbak Yu. Kula titip Kakanda nggih ten griya, kula ngotek. Sik aku malih anu gentenono ndalang aku blek nguyuh aku. Wah, omongane marai mengkirik. Tenan. Terus aku yo jawab, "Siap, Dinda." Oh iya, Aku Di kowe iki screenshot. omong rena-rena ngene tenan, malah kebelet nguyuh tenan ae. Sir, nguyuh tak nggih nulis Elisa. Anu Pak, aku tak bertanya. Sakjane Mbak Elisa kan tadi kan bilang toh nek ngefan kalih jenengan. Terus Sing membuat Mbak Elisa ngefan sama Pak Yoyo itu apanya toh Mbak? Jane ya wis biasa, ya wis berumur ngono lho maksudku ki. sik, aja muni berumur, arep ngelokno aku tuwek to karepmu. Lho maksudnya berumur 40 ngono lho Oh Pak. iya. Cinta kuwi buta. Nah, Ya. buta iki cakil ki helm. Ayo, modiar kowe.
takbir kita ini. Apik. Ya Bir, tarik sih Bir, coba. Ayo, nggih. Sajak ikaton rengo enten apa niku dene sampun
seger, penak. Delalah ya wong loro ki ya pawakane apik kabeh Mbak Elisa karo Mbak Birgita.